Bagong, kowe iki jane isih kula warga karo aku. Ngerti aku, anake Semar to, anake Sanghyang Ismaya to. Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasah eman-eman aku kaya sinden eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha opo aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wis, ya Madipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabuten. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora ketekel-tekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dening aku jabut nyawamu. Ah, jabut gendhi ora iso njabut karo Bagong, Mas. Wah. Mutar dikandani orang gugu jabut nyawamu tak gometu sukmamu. Ayo tangyo yen pancen ya anake Semar sing digdaya tangyo tangyo legani ngatiku semute tak pindah kene ya. Surtinon ning Pusana maneka warna peteng udana miyang pandra sarwa rukma manek noro ngorowoto Obro prabanyo kang su merat kenyaring tejo leliwa sisiring dadet pung wimbo kekanda amret
katiuping maruta. Maruta saparan mangambar pungas pung yo tori sedeng kang siniwa mahasri sang manik moyo pratisteng dampar kencana Sri Rengga ning busana kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Kiwang Tinjumaya Siniwoneng Suralaya Yalon Alindra Medhar Sabda Mastunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra Keong Adi Guru Kakang Narado menapi panjenengan menika nalindra nanging sabab napa ulun timbali anggenipun paring pangandikan keladuk semu sembrono kenging menapa kula miji dhateng rawu paduka Kakang Kang teko mekaten pangandika paduka Kakang Resi Kanarada. Ah, kencang warudayang. Pak Pong kali cedhe sapa sing gawe? Nun sewu, Di. Estunipun mboten ingkang raka menika keladuk sembrono, namung pandangan paduka mekaten menika kala wau. Keyong menika tegesipun kul. Kala menika teges kula menika matur ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika munjuk atur kula Adi Guru mekaten Kakang Rodo. Banteng wareng lah tasih dipun lajengaken anggenipun keladuk kumarujul Kakang banteng wareng menika tegesipun sapi tegesipun anggen kula mundhak rasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten tembung punapi wonten sabda menapa Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng wiswanipun ing raka sithik pangudal-udal sarawu paduka Kakang Resi kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk mersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, dalah. Lep. Inggih, Di. Tansah pinangan kawi dadan ning sami kula sawanipun ing raka sithik pangudal-udal. Saha pasganipun Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing raka ing sithik pangudal-udal, Di. Namung kawruh ingkang raka ngatolakem salam taklim kula kunjuk kersa paduka Adi Pramesti Jagat Giri Pratingkah. Kula tampi karya bombong manahipun ingkang rayi Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra ah inggih sampun mboten kirang prayogi
Pisanipun ing ngroko ing sithik padal-dal wonten ing Kayiwangan Suralaya mapan wonten ing sik. Telenging Kayiwangan menika di inggih. Kakang Resi mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Atmaja ulun nggir. Bathara Indra Surawati. Padha kanthi harjo sak prapta kita kulub Bathara Indra. Tansah pinaringan kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra. Mboten manggal setunggal menapa anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Iwang Adi Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya iya. Bathara Indra ulun tampa karya Bombong Tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap-rap marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula bendhinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Prayogakno nggih ora ngadhep ngarsa ulun nggih sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyantara. Ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun semban kula. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggone ora ngadhep? Nggih. Iwang Adi Pukulun sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyantara. Namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Yama Dipati. Kunjuk ngersa paduka Iwang Adi Pukulun. Iya iya, Yama Dipati ulun tampa. Angkarya Bombong Tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para Yama Dipati. Kula bendhinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Lan tatenan sangganing para Jawata. Para widodara lan widodari. Nggone rek lungguhan samengko ngabiyantara ning ngarsa ulun Yama Dipati. Aja ningkang padha saur manuk. Jeneng ulun diambabarak wigati ning pasewakan. Kawula nok-nokno nuringi. Menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Pukulun Yama Dipati iya. Wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada, Kakang Resi, punapi? Marmanipun dinten sak mangke Kakang Narada. Kula caketaken rawuh jengan dika Kakang wonten ing Bali Marpyu Kunda Manik. Badhe wonten atur ingkang kula kunjuk ngersa paduka Kakang Resi Narada. Ah, tah. Semu kaget lan sing manahipun ing Raka Sidik Pandal-dal tu pisuwanipun ingkang Raka cinaketaken ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten salebet ing manah kula sampun ngraita bilih badhe wonten pandangan saking paduka Adi Pramesti. Di nadan mbok menawi mangke klungsu-klungsu menawi derek udu wonten perembakan madaning Bali Marti Kunda Manik tu wonten ngababarna Adi Pramesti badhe andangu menapa ingkang Raka Sidik Pandal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna menawi ingkang Raka saged tu muli badhe mujo atur nanging menika menawi wonten sak jawining kesagedanipun ing Raka Sidik Pandal-dal. Nyuwun pangapunten ing sang langkung kathah. Mboten dados menapa Kakang. Nggih, Adi Guru. Kakang Resi. Dinten sak mangke wiwit enjang ngantos sanggiwang surya netepi kewajiban manjer wonten tengahipun tegesipun sampun wanci beduk. Nalika ingkang rayi sampun kepar-par menggah wonten ing sila kandha waru binangun sinebo sangganing para durandara, para jawata, para widodara, widodari. Nanging boten kadosa eri kenggan sak mangke teka sak dangu sangsaning dangu kawontenanipun panas menika wonten goro-goro ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Resi nyuwun pangapunten. Inggih, pandangan paduka menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panodi tumatipun ngroko ing sithik pangdal-dal liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten. Ah, mestinipun inggih. Sabab paduka menika menika dados dewaning Kayiwangan Suralaya. Panjenengan menika dados dewa, dewaning para dewa ing Kayiwangan. Ewadene namung babakan gara-gara kemawon paduka dadak ndangu dhateng karo Kang Sidik Pangdal-dal. Kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing ngertos dhateng ngubah musik ing para titah. Samun nalika jantraning titah nadyan kutu-kutu wareng atoga paduka menika saged anjaring. Ewadene teka namung wujudipun gara-gara kemawon paduka andangu dhateng ing karo Kang Sidik Pangdal-dal. Kakang Resi, punapi? Ingkang dados kami tuan ing Kayiwangan menika sinten? Ah, nggih ingkang Raka Sidik Pangdal-dal pun Bathara Antarada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nang rumiyin dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Nadyan sejatosipun ingkang rayi sampun mangertos namung jumbuhaken dhateng penggalipun kami tuan ing Kayiwangan. Dene ingkang saklajengipun mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman teka kula pribadi ingkang ambat tang cangkriman
Iman menika kula wau Kakang, menika nama mboten nila. Mila Kakang kedambat kang cangkriman menika kula wau Kakang. Alah dalah. Ah, panjenengan menika kok ya saged mawon anggenipun paring dawuh nggih. Ternyata menika sampun kewajibanipun ing neraka Sri Pangdaludal kula selak ana tanpa beguna. Mila sadèrèngipun ing neraka munjuk atrasa paduka di pramesti Bathara Guru. Samangke sampun ngantos duna dungkapan nampi paduka. Nampi aturipun ing neraka Sri Pangdaludal menapa pun parangaken palilah paduka radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken Kakang Purbawasesa wonten asta paduka Kakang Narada. Ah nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan di Mangyo darajating praja kawuryan wus sunyoruri ong rurah mangraheng muka ro no tanpa palupi atilar silastuti sucurna sarjana kelu kalulun kala tida om om kencang waru doyong pak pak pong pak pak pong bu bolong kali jadi sama singgawi di wonten dawuh Kakang estunipun adi menika namung mboten titen dateng swasana pendak-pendak wonten goro-goro tansah dangu dateng piswanipun ing Roko Sidi Pangdaludal nyuwun pamapunten menawi saking pamitangipun ingkang Roko Sidi Pangdaludal lan menika ginakaken ngelmu titen goro-goro ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal lemah sangar kayu waeng menika tegesipun menapa Kakang? Lemah sangar kayu waeng menika menawi wonten papan gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Upaminipun wujudipun Wanamarta. Wanamarta duk nalika semanten sadèrèngipun dados negari Indraprastha menika papan ingkang gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati mila mendak-pendak wonten titah ingkang mlebet wonten telengi Wanamarta. Menika kekiyatanipun wana ngantos sumundul ing antariksa utawi wonten ing kayuwangan. Menika winastan lemah sangar tuwin kayu ingkang aeng. Inggih. Ingkang angka kalih menapa Kakang? Angka kalih menika mujudaken menawi wonten satunggiling pandhita ingkang nedheng tapa brata sekung semedi maladining. Ngantos kekuatanipun pandhita menika kala anggenipun lampah semedi sumundul wonten ing antariksa. Lupianipun menapa? Duk wonten lampahan. Inggih menika duk nalika wayah paduka ing Madukara, madeg Brahmana. Wonten ing guwa Witaraga peparap begawan Mintaraga inggih begawan ciptaning. Inggih. Menika kekiyatanipun Janaka anggenipun madeg Brahmana wonten ing guwa Witaraga menika ngantos sumundul wonten ing kawiyat. Menika tegesipun kekiyatanipun Brahmana tapa menika gianjalari gara-garaning kayuwangan. Mekaten Kakang. Inggih. Ingkang salajengipun inggih menika mujudaken menawi wonten satunggiling titah ingkang gayuh kanugrahan. Titah ingkang gayuh kanugrahan menika kekiyatanipun saged sumundul wonten ing antariksa utawi wonten ing kayuwangan. Jereng lampahi semedi tan prabeda kados dene Brahmana menika kala wau. Inggih. Lupianipun dok nalika wayah panjenengan. Inggih menika pun Abimanyu madeg Brahmana wonten ing pertapan Ngringin Putih peparab begawan Madu Bronto. Menika kekiyatanipun ngedapi-dapi. Mila mboten aneh dok nalika semanten paduka di Pramesti Bathara Guru kemawon. Anodi dateng kekiyatanipun Madu Bronto kemawon mboten saged ngungkuli dateng katiyasanipun inggih menika pandhita ing Ngringin Putih. Kemutan tadi. Inggih kemutan Kakang. Ingkang salajengipun inggih menika
tumedhak ing pusaka kayuwangan ingkang badhe kaparingaken dhateng titah. Inggih. Menika ugi mawa perbawa gara-gara wonten ing kayuwangan. Mengkaten kakang. Ingkang salajengipun menapa malih? Inggih menika panuwunipun titah ingkang langkungi dhateng kekiyatanipun titah. Upaminipun niwata kawaca nalika nyuwun tur ning Sang Hyang Bathari Supraba. Menika mboten kayangan mboten namung gara-gara nanging gonjang ganjing setunggal kenging gara-garaning ciptane angka kalih kenging gara-garaning angkara murkanipun alindraing ngimoi mantaka jejuluk Prabu Niwata Kawaca dene bejanipun ciptane saged mangrurah satu murka inggih menika pun Niwata Kawaca kayangan tumuli dadi tentrem nir ing sambikala mekaten kakang ingkang salajengipun kula kinten ing kula aturaken menika ingkang andadosaken gara-garaning kayewangan kakang lajeng sak mangke kula badhe nyuwun dawuh inggih gara-gara ingkang dumados dinten sak mangke menika menapa saking dayanipun lemah sangar kayu wae mboten menapa saking dayanipun pandhita tapa boya menapa saking dayanipun titah ingkang nyuwun nglangkungi dhateng wisesaning para titah menika ki mboten nuwun sewu kakang lajeng menapa menika mangke badhe kula aturaken namung nuwun sewu ingkang ngongkot pungkasan ingkang jalari gara-gara kala wau tasih kalepian menapa kakang pakartinipun dewa ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman menika ugi ndadosaken gara-gara upaminipun Adi Guru gadahi akarti ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman upaminipun ngrokong sithik pangdal-dal menika duwe gegayuhan sing nalisir saking kadewatan nembe dipun batos kemawon jatosipun sampun dadosaken gara-gara dereng dipun tindakaken inggih mekaten kakang inggih lajeng menawi saking ketanganipun kakang Rabdo sinten titah ingkang wantun damel gara-gara menapa menika saking pokal gawenipun Jawata menapa saking dayanipun titah ingkang sak mangke kawasa adamel panas swasana ing kayuwangan menawi saking paningalipun ing sri pangdal-dal mboten wonten ingkang dewa dinten sak mangke ingkang badhe nalisir saking angger-angering kautaman nitik netranipun ing neraka lho di dewa mboten wonten ingkang badhe tumindak ingkang nalisir saking kautaman upamiya wonten badhe ulun pidana pribadi kakang emanipun mboten wonten kasinggihan menawi telo mekaten lajeng sinten ingkang ndadosaken gara-gara menika saking panginten kula menika mangke badhe wonten titah ingkang gadahi pamotah lan panyuwun dhateng paduka dipramesti Bathara Guru titah pujangkara dipun sebut titah pujangkara menika ugi saged dipun sebat menika titah turasing dewa ugi saged liripun kakang rada paring dawuh mekaten nadyan sampun kula tiling-tilingaken paningalipun Roko Sidi Pangdal-dal sinten to titah ingkang wonten badhe minggah wonten ing kayuwangan nyuwun dhateng para Jawata menika ewadene tasih kadidene ketutupan roning salomba peteng dedet limengan mboten saged kula pirsani kanthi cetha lho mekaten kakang ah nggih menapa titah menika kula wau kladuk sekti mandra kuna menawi dipun sebat mekaten ugi saged kladuk sekti mandra kuna ternyatanipun kula maturaken menika dipun sebat titah iki saged dipun sebat turasing dewa ugi saged namung emanipun kula mboten saged ngawuningani sinten ta titah menika kala wau lajeng saenipun kados pundi sak mangke badhe dipun tingali sarang-sarang sinten ingkang badhe wantun mutah dhateng para Jawata malah saking panggerbanipun ingkang rakon sithik dalu-dalu titah menika mangke menawi mboten dipun turuti menawi dados pikajekanipun kula kinten titah menika wau mbebayani lho di menawi wantun ngamuk wonten ing kayuwangan kula kinten dewa mboten wonten ingkang saged ngendaleni dhateng kamurkanipun titah menika kala wau nuwun sewu apa kulun mugi kepareng mambabaraken lajeng titah menika wau sinten upama sak mangke badhe damel risak wonten ing kayuwangan ingkang putrapun Bathara Indra ingkang saged ngunduraken dhateng titah menika kala wau aja kumalungkung dhisik Bathara Indra selagi nadi pramesti Bathara Gurae saka petungan ulun ora bakal bisa nandingi lawan titah iki mau apa maneh kok ming kita kita iki ming Jawata sak ngisor ulun kita iki Jawata tataran sak ngisor ulun ulun dhewe upama kon nandingi titah iki mau ulun mboyawani lah kok kita sumalonong bakal ngetokake marang kabisan kita ora ana mbut-mbute Bu ulun menapa saenipun kula ingkang tumandang titah menika naminipun sinten kula aturi paring dawuh kula badhe cabut nyawanipun dinten menika ya mau diwati ya tunggal dene aja ngawur kita harus nganti nyabut nyawane titah mau dijabuti untuk kita
Menapa inggih mekaten. Wah, aja sembrono mulo kang saka kuwi. Dina samengko ditonton dhisik, padha dipresani dhisik. Aja kebangetan nggon kita ngaturake kesaguhan. Nanging mengko kesaguhan mau mungkan dedek ana ing kesaguhan, ora kababar dadi pakarti, lak malah ngeliling semi marang kadewatan kita kabeh. Di saenipun dipun tenggo kemawon lan dipun presani sinten mangke badhe minggah wonten ing Kayiwangan badhe nyuwun dhateng paduka Dipramesti Bathara Guru mangke rumiyin kakang. Lajeng panyuwunipun titah menika menapa? Wah, kula piyambak mboten mangertos. Nembe kula padosi wadene tasih loading. Mekaten. Kae nggih dereng saged kula candhaki milenge saking menika. Dinten samangke dipun tenggo kemawon. Mangke menjenengan badhe nampi aturipun titah menika kala wau. Ning nuwun sewu lho. Sampun grusah-grusuh kedah saged meper dhateng mubal babaling karepson. Menawi paduka diguru nampi dhateng aturipun titah menika kala wau, linambaran ati ingkang boten semeleh, wah, kliwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan dadi. Ratune Ratu Tama. Pati-pati linu. Pranayaka Tiasraharja panegari becik-becik parandine tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupi tukang reribeti. Si demadyaning Kayiwangan Suralaya nalika semanten samene dhateng pangandikanipun pun kami tuan ing Kayiwangan nenggih Sang Resi Narada ya Sang Bathara Antarada dinampi ingkang rayi nenggih Sang Pramesti Bathara Guru ya Sang Manikmaya dadya kodeng sutane nggalih Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana ngasorake prabaning Sang Hyang Pratangga pati kasaru geger njaba samya alok yen to ana titah ing wonten minggah wonten ing Kayiwangan nalika semanten lampah dodhok ngerpepeh pindha soto metarangan parandene dupi wis prateng pinggiring Bali Marti Kundha Manik titah semau mboten sios minggah wonten ing Bali Marti Kundha Manik amung toilet ingkang dipun padosi sasampunipun mapan wonten ing wingking lajeng akan minggah madaning Bali Marti Kundha Manik akarya geger sangganing para Jawata para widodara widodari sami alok yen to ana titah ing minggah wonten ing kayangan mangrung baing para Jawata e kanca piyak-piyak ana daya wene dalan e kanca dalan ndralon tata trapsilanira ngaco maken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apra anta yen ngandika magawe obrana Mas Kunomo Sidam sekarang bawono langgeng Kakang Rodo menapa ing paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang. Ah, lodo lon. Ah, berkencang warudoyong pak pong bu beleng kali cedhe sapa sing gawe? Indra, wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan inggih titah menika nggadahi pamotah. Lho, menika mboten pangling kados ponokawan Atmajanipun Kyai Semar Pulun menika Bagong.
Ya mau diwati. Wonten dawuh. Wis gage, nek arep tok jabut nyawane jabutan. Wah menika seret kula. Titah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah mula aja sok negungke dhewe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut apa parti jabut. Ora rampung ya aja dijabut. Inggih. Lah tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih. Ayo menika di ah ngatas-atas lho di. Nadyan omong ngados mekaten menika najaipun kok sampun gembol pawadi Kakang Nerodo. Menika namung Bagong. Ah sampun kemengke. Menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho di. Ming menika ngendak dateng saminipun para titah menika mboten sae. Wonten tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Ah monggo. Bagong dipun timbali. Nah wonten menapa-menapa diku kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepele, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar wah malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih Kakang. Ah inggih. Kula aturi nyekeh jaken anggenipun lenggah. Inggih, ngestaken dawuh. Bagong Ponokawan Bagong. Padurarejo sak prapto kita Ponokawan. Oh ngilah heng. Awi geno mastu namat sidam, sidam sekarang bawono langgeng. Oh ngilah yang sekarang bawono langgeng. Alah, mudar orang ya. Lagi sepisan omongan. Ngelarak ke hati ya kok. Sebutannya dewa ngedulanan sampai naik dewa. Mbakten ngedulanan pukulun ini lagune gomblok. Oh iya iya. Pukulun Bathara Guru kedaipun preso. Nate gak kagungan titah yang sampun sedo. Namini pun gomblok, rumian dagas penyanyi. Mengkono. Kemudian boten tahun 90-an kurang. Iya iya. Ulun kelingan. Nah, niku lagune Ong ilahe sekareng bawana wutah. Lagi teka wis mutahke wedang. Padha rajo sak prapta kita Bagong. Pangestunipun ngadi. Pukulan tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala pukulan bekti kula konjo ulun tampa sami-sami ulun nggih nampa pangestu ulun tampan ana Bagong kula pundi nggih jimat paripe dayan ana kasantosan kenapa kita nalika semono aris arep munggah ning Bali Marti Kundo teko minggo dalan padhas toilet kena ngapa sebab sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Gunung kok Siulaulu. Gununge kalih pokulo Siulaulu menika. Iya, iya. Ya, Bagong. Gunung Himawat. Gunung Himawat wis sampun pun ngampet pokulo. Iya. Bagong prayoga nanggo nira ngadem. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara sanipun Iwang Bathara Guru. Nggih, Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca pukulun. Iya, Bagong. Mekaten inggih pukulun. Ah, Bagong. Padha larja sak prapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolot. Bathara Trada, Bathara Lodolot ora. Bathara Trada. Ah iya, iya. Ah, jan, aman kok ora gedhe-gedhe. Aja ngawur kita iki ya, nggak omong sak penake. Trada iki mung semene iki. Nggih, pukulun. Bekti kula kunjung sanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Trada. Mugi kathah piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra, Kaneka putra. Ya. Pangestu lho tampan ana ya Bagong. Lha pundi kok jimat bareng. Ya, terus dulu iki. Aku ki ngajari kok kon semeleh tak kon sabar kok malah rasane kaya iso ra kuat sawala totok mudar. Wes. Bathara Trada notok Bagong. Iki mergane mergane kok sik. Kose kok urung-urung kae sarep iki mergane patungmu. Bagong Padurarejo sak prapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering sambikala. Bekti kula kacur Bathara Indra. Katur. Katur Bathara Indra. Inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop. Bagong Padurarejo sak praptamu. Yama Dipati. Hus. Ora basa anu pukulan Yama Dipati. Bekti kula konjo pukulun. Yo. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun nangsal pinten pukulun. Yo wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Welo. Wis ya Mas Dipati, ya Mas Dipati.
ora gawe perkara. Ora sasa aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayoga Bagong. Sampun mboten kirang prayogi pukulun. Kula Madipati. Pukulun. Piye Bagong? Sawan kula wonten ngapun pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi kaleke papat. Lengosoki medhi suwi. Sabar lho, Di. Sabar, latih sabar. Bagong menika wonten pakartanipun ngados mekaten menika. Tabiatipun wataipun nggih ngaten menika sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong pancen lu nek siram suwe. Remen kula pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun. Ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriko elek dhewe nggih pukulun. Iya wis ora dadi ngopo. Gayane ngaku kacamata bae. Sing ngendi ya widodari kacamata. Oke lho sing nika lho sing nang mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengenges, cengenges. Wah dicopot sak iki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya ya. Lah sing sabar, sabar wae. Ponokawan Bagong, dalem pukulun. Ono wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalian bapakmu Semar. Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petro nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Bagong ki rene kok nggawa bola iki lho ya. Menika penggemar kula pukulun. Oh iya. Ya ya syukur syukur. Lho kok saiki raine dinai blethokan barang. Wis ora apa-apa. Ngaten nggih Bu Kulun. Iya Bagong. Lah Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petro nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku ra lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Gusih, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh, kok rumangsamu dianak tirikan. Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petro. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petro. Teng mriku niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan kita Gareng lan Petro. Nggih. Teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama map membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suwe ning suwe saya mrambat, saya mrambat, saya mrambat, critane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsal, wangsul. Wangsul. Mergo rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kali Petro niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petro ngerangkul Gareng, terus Gareng ngerangkul Petro. Ha, terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Arti kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngerangkul kula. Terus Gareng niku cerita Begawan Solontara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mung kari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutup uripe awake dhewe truk. Ngono kuwi Petro nggih ngoten niku terus do anu terus do pokoke salaman iku terus linggo jejer. Petro karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Solontara. Ati kula kok keloro-loro. Keloro-loro sebabe apa?
Kula takon berarti aku ki ya anake Salantara ya truk. Petro niki ora wangsulan ming manjuk karo melengos. Ya udah muni ngono. Bapakku begawan Salantara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjo aku anake sapa ya truk. Aku ki ya asline dudu anake Semar ta truk. Dudu Semar ki randhe anak. Semar ki malah anake nang kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yama Dipati, Bathara Patok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni ngono. Aku dadi keloro-loro. Ah terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados-ngaten menika sampun ngantos kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing kene kono wae kok. Mangsa kala suwene mangsa kala iki pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ndak aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapak. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Cremberane. Mikul dhuwur mendem jero. Ah, mendem. Ana ora dipenuhi ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atos ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih. Kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nenek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh. Sareane bapak niku teng pundi? Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono. Nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembukan ming bojo kula. Lho. Kita rembukan karo bojo kita. Nggih, ane iki bojo kula ngenteni teng repat kepanasan. Lho tak jak ning kayangan to kula jak. Ana ora dijak tenan. Ngomah niku dibabahi Petro. Petro seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae yo. Ben dujok tak ujok Petro po. Pada suatu ketika kekrek jengle. Bojoe, ayo ayo. Sedumuk bathok senyari bumi. Garwane ku jarwa dosake sigarane ing semangka. Jiwa, jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta. Sabar, sabar. Mboten sabar bar pripun? Ha kok sing teko Bagong iki piye? Ha iki sing njaluk sing den sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngocet teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon iki nggih mangkondur. Ini kisah yang dalok, kisah yang nanggap, butuhnya Pak Ganevo, sak keluarga, bungah ini kue, sah! Lu kok malah nesu tau bocah ini? Asam pan cerewet! Kakang Rodo, kendel, kendel, ya, ya. Kayangan ini karena gue jadi nge sapi naik dewi, mengelek ke Tata Krama. Ayo kis Tata Krama, banteng, mambiar. Ya, ya, wes ora, ora Bagong, ora. Nganten niku, bojo kula, bu, ora samung gareng kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari ki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan ki nggone dewa, engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, nonton terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ono yupa-yupane, gosong mbok men. Amun wong wedok kaya ngono iki. Sing nggih sisi nuwun tak nyemet rokok sing nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngro. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng enak ora udo kira iso mikir. Iya, Pak. Iya, lambuk ndase tancepi rokok. Cocok banget. Ora sasuluk. Ha sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Tre.
Rembo kula menika janjanipun nang badhe nyuwun prisa, Bu Kulur. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek pe sinuwun niku menapa dados dewa-dewaning para dewa? Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa, Bu Kulur? Petro kakale gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Kakang, nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing mrih Semar? Karet sirah. Iya. Udu Semar, udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulur. Aduh, Bagong. Aduh, ya ngapa, Bu Kulur? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalon panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bedhara Narada nyuwun pencerahan. Nek nyebut kalau wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mlengkeng saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kali bapakne Petro, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki ki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedhaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ora iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya, Bu, nek engko weruh kebul nang kayuwangan, cetha aku ngamuk nang kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati nang kayangan, aku mati neng kayangan ikhlas no Bu, kowe mulai ngomongi anak-anak nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatak tanggo-tanggon atine blas ora nangis. Wong percaya bojo kula ya ora tresno kali kula. Mula ora nangis. Ning ngawas mono tetep kula tresnani. Ngilang kang sing menika kula nyuwun pangandianipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene niku wis mujudake sewijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Pukulun. Pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi Lembu Andini. Weh lah, kan apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didom. Kula sing ngingokke nggih Bukulun. Ajab. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten Bukulun, kula nenggo minangipun Bukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tenggo. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedhaken wonten pundi dunipun bapak kula. Ateges boten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Boten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula boten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga ajang sing kandhel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah. Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi
nyawesaken dewa-dewa sing digdaya digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsu para dewa. Kula ajeng meksa paduka kula supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nah sampean mboten saged nedhaken wonten wujudipun bapak kula. Sumpah kula disekseni kiblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa godhog sinau. Lho. Kadalake listrik ora? Kakang Rada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampunipun Bagong wonten niki menika. Bocah gecul murah-murah. Anggere rasane arep nesu ning dek omong meneh niku sampun geli rasane. Geli mulun. Lha niku pancen menggelikan apa kulo? Lah niku ngendikane ora waton roces ae sak winake dhewe. Monggo mulun atur paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Antaraja? Lho. Sing tak takon iki bapakku apa bapak? Eh, Sinten. Ah sampean ngomong wae. Marai lali. Bapakku lo maksudnya kok bapaknya botol antara tonggo ngapa bapakmu ya? Weh sembrono ora. Aku kira takon bapaknya botol antara tonggo takon bapaknya botol antara sinten? Sinten pukulun? Bagong non estu napa pukulun? Bagong aja kaya ngono ulun kaget alon-alon Bagong aku tak kondo karo kita nggih niku harapan kula namung sampean Bu Kulo. Nek sampean ra iso ngandhake tenan niku kula wis peteng mripat kula. Kula ora nyawang dewa, ora nyawang titah. Wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wit. Tak resiki kabeh. Yo malah matur nuwun. Weh lah. Di Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun. Wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu diponir mala pukul. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak pulun mboten. Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Kemanjen cangkem elek terang. Neng kayangan kok waton muni sampe naik deh. Monggo tabungan pun niki jamé pun mepet. Niki mengkebar niki terus video dari Mimin kali Afri ajeng pentas bu kulon. Iya. Iya Bagong sabar sawet torong. Oke. Pun monggo ngaturi paring dawo. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun boya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun boya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun kita kuwi ora dianakake nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten wonten piyane, cipta ketel sora geneng. Niku yagane bapak kula biyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing kayiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sebab urip ana ing jagat mung ijin. Lan kita kuwi saktenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kiai Semar Badranaya Bagong. Dar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa mbak? Ae para dewa-dewa. Do nabuh gamelan lokon nonto kok sende-sende. Lah, larengan telu ora. Wong kok senengane ora meh bubarke kadewatan. Bubarke kapang rawit ya kaya. Bendo kapok. Lumasane. Pukulin, pukulan. Pukulan. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater, kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi. Mosok mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong iki.
Pundi kelakone kula tatakon. Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Nek ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula, mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis bibibiti perkara kare kula. Lho, Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita engko kualat, Man. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Wis ah. Nyayeli ra jaman-jaman. Walah, pripun di sampean iki? Paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari. Amuk dipresake. Kok sampe-penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek mentangane papat kaya sampe-penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Isa wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat lho ora bungah ya. Wis, loro sih sandrame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ah ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Narada, Bathara Indra, Yama Dipati, Brahma. Semeru Ngawi. Kabeh ajar ape. Ora peduli. Angger ora do duduke bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka Sela. Mangumpeng kandha waru binangon ora ana gunane sampean dadi jawata ning kayangan Surabaya. Percuma. Percuma. Tidak ada gunane. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar sebenarnya nek tak engke nggon panasan ya isih ndek ayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep ngelegani karo omongane penjaluke Bagong ning jawaban kaya ngono e ora tekan kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka Sela Kandha Waru Binangun. Seret ning rempat kepanasan lekane ngatiku. Kang kaya kowe. Derajat dranyak. Kowe wani nranyak marang panjenengane Rama Pulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus, bagus, bagus kowe angling darma. Ya. Edan lan bisa iki. Omongane iki waton nyelekep. Isa wae. Ulun Bathara Indra. Oh, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe diulang bapakmu? Ulun iki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tekesi kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus, bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tamu nyekel kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niki lajeng guyu ning wedi ale Bagong. Ya mau diwati ale gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Gak kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu? Kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa iki ora tau dondek di anak. Awang ditokke ndoba. Tetese metu njaba iki metu ana ing ngarepat kepanasan. Oh, begitu. Iya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tak wedini apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandakno kasino karo dono. Aku ora wedi. Kerubutan nyandang ngocip. Nah, tinggal. Mana kayak?
film padha kowe aku wedi. Ora wedi, kowe dadi cimeng cemplung kalen kok. Wah, kowe sindro jan metu wae ndak malah geger. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandake bapakku nang ndi dewa, dewa tak amuk kabeh legane ati. Kang rada dipun menapakaken. Wah, bakok ki pancen bangsa tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kene nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adiku rumangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, ah kula sampun mboten saged matur menapa-menapa kula lak munjatur sapa paduka tadi. Ing damel geger menika titah ing sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Namung semunipun wonten dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah, Bagong ya ora dijlentrehi saka kendi to kedadeane. Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun mboten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagan menika wonten ing nglairaken tegesipun gadah Sudarma. Ah nek ming diapusi utawa dikandhani sak nyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Neng bocahe wis ora percaya. Lah menika ah berkencang warudoyong pak pong mbok bolong kali cedhi sapa singgah. Nah ing boten ngaten niku boten badhe rampung rampunganipun. Tapi menika. Menika rak sak penake dhewe ta. Wong mau wis metune njaba kok bali meneh menika ndas pun. Wah, menikah ya lho. Wah, yes, cilaka ya. Ora, rak tenang ta. Nang dindin dadak nguyuh, nang dindin dadak nguyuh. Kayangan gon suci sampe diuyuhi sak gon-gon. Wah, lah cilaka ora. Di menika das pundi? Ya mati mati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong Sendal Mayang wis wani gawe geger kayangan menika. Sing ngakon nyomot Dipati sapa? Ah, Di, kula mboten tuwut-tuwut lho, Di. Waduh, lak pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Nyomot Dipati jabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Nyomot Dipati gawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antarada iki, Mas. Kakang Rada wonten pundi? Ah, kula wonten. Eh, Rada! Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mung-mung kados. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewilangan. Ipan menika kayangan ngados mekaten menika dipun tonton ngambah dirgantara monggo dimangga. Wong kang kaya kowe Bathara Indra kowe penyakit gugu karepe dhewe. Mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Rama Pulun Bathara Guru wae. Ninggal Bali Marti Kundo Manik ngambah Dirgantara ben. Dadi rasani mbok ben. Halo, are ngopo kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat dibantangi Bathara Indra lakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lino pangin damak cemplung ke kawah condro di muka. Loh, sing nyemplung ke dewa. Oh, nyemplung dewe-dewe, Pak. Hey. Yuk, mau nyemplung aku, yuk nyemplung. Yuk, kenapa-apa? Aku kelambi renang loh, Nino. Mengketok asik. Yuk,
wong edan kendaraan dene aku tandangi regane ati kowe rumangsa wedi aku. Iso tak eman apa ora rasa eman-eman aku kaya sinden eman-eman ayo pokoknya kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh la opo aku mentolo karo kowe opo kira-kira aku kudu nyabut nyawamu wis ya mau Dipati nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong nek iso jabutan ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong tak jabut nyawamu lho. Lah kok nekat iki piye? Nekat wae ora nekat ora cekel-cekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dening aku jabut nyawa. Wah, jabut genti wae iso jabut karo Bapak Somad. Wah. Oh. Ah. Oh. Modar dikandhani ora gugu. Jabut nyawamu tak gometu sukmamu. Ayo Tangiyo. Yen pancen ya anake Semar sing digdaya Tangiyo. Tangiyo legani atiku. Semute tak pindah kene ah. Gene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi. Nglekar nang kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Melayu ya mau Dipati ora sembodole gleleng. Kowe la yeng. Tak andadani. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo ya mau Dipati, aku gledhak sampean sedo. Ketok ya moto ki pet-petan. Moto ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledhane kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh mripat cetha meneh terus aku pindah nggon ya mau Dipati mlayu yang guyu yang asem ora guyu akamplengi kowe guyu kok dipaksa ora nggih yem non yo ono wong kelangan dompet lho Pak Wagimin, Pak Wagiman kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A suruh surat kendaraan Supra parkir nggih tulisane kaya dokter
angel diwaca. Kayak ngono ya yo aku tak golek SIM lho. Kayak oh kayangan gawe sungsang bawana balik pokoknya. Dewa yang nuntun wong aprang, wong aprang kasang sayan. Oh, wong aprang kasang saran. Oh, milahing. Orang nyono babar pisan, lagu tadi Bagong duwe katyasan ing ngedap edapi. Kabeh para Jawata padha kalah. Kabeh padha golek papan pendelikan Bagong. Kene ngopo dene jeneng kita tetep hamberung kaya mengkono. Ora guru, lho ora basa karo ulun. Gunane apa aku basa karo sampeyan nek nyatane sampeyan iso ngandhake teng endi bapakku? Gunane apa aku nganggo tata krama nek sampeyan tak jaluk itu lho blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong tahun kados katon kan tahun buat salut pun nilai akan waduh waduh lah kau sih barang dicoplok ngamuk kados mekaten inggi kakang inggi ngaras atas tuh di kayak betoro teko kayak ngomong lu kok betoro teko kowe ki naik ngadek kayak jok nyakit tuh lah Bagong ulun boya melu melu es dewa kok ora melu melu dewa kok jiri anggap terus aku terus melepas kowe. Orang tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ra iso ngandhake. Ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodone. Awer-awer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki katok. Cilaka, cilaka. Lha kok malah ngrinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya, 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 mboya. Omongan kok mboya ulun kita, kita ulun punapi mboya. Ora tau jelas lan ta iso ngedomke karo bapakku sapa. Piye le iso mboya? Ulun. Ngatas-atas iki kok jenengan notoke dateng gesang kula. Jenengan iso piyambak to betara-betara tarine ning kowe tadi plotroke. Ah, isin kula. Kita bali mboya. Piye? Kita bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku yen biyen jenenge Bagong kok tak awak lek Wita. Kita. Kita bali punapi mboya. Ngandel ora, ora bae rameng punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa? Kita punapi mboya ulun kita. Sengit ta. Yen kita mboya bali ulun sampurna kene kene. Swadah lho. Sewadah piye? Nek sampurna sewadah. Nek 76 roh wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita menah. Bolan-balane kita-kita kok kita-kita. Ulun kita gong baline ditutup. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak delek-delek karo mangane. Wayange nang kene kok madhep penonton. Ya kok ora seneng wayang. Kita wis sapa-sapa tok seneni wae. Aman apa? Ngamuk bebas. Mangsane pokoke areng apa kowe? Ketiban guntur geni guntur angin Sirna Margalayu. Kulo. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor.
kok dadi guntur geni guntur angin pun dige didawai bocah ngeyeli rasama-sama guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong tiba no Bathara Guru guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh ora wedi aku hasil agine genine Bathara Brahma weh ora mempan kabeh guntur geni guntur angin senengan disuwuk ra gelem Bagong kok nganggo jenglet bareng sampeyan melu ketomrak anyaran iki lho dapuane perang kudu salto terus das wedi di kakang ngedap-edapi ngedap-edapi das wedi guntur geni guntur angin mboten temomo ah cilaka iki cilaka apa weh nerada siap-siap tak pelotrok ke gue aduh guntur geni guntur angin boya temomo Bagong kok iki nganggu kekuatan apa kekuatan supranatur sing iso ngalahke apa-apa ayo gene ora temomo ning awakku guntur geni guntur angin plethak-plethik kaya mbang api ora apa-apa aku kena cis trisula. Wela, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis trisula, tibana. Tibana. Aja kok cis trisula. Cis triamin aku ora apa-apa. Eh, mesti kaya serius ale iki. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe-dhewe tiban pusaka Cestri Sula jeblug wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita bakul. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mung ngumumke parkir. Edan. Oh, iki kagungane ibu-ibu sinden ingkang nomor kalih Mercedes to. Mercedes AB titik-titik HD malang nang dalan mau mesin cuci kok dinggo mobil buka londre kok nang wayangan ngece tenan ngece mobil kok padake mesin cuci lah suarane kok mesin cuci nek mlaku mak ngene ayo disingkirke Mercedes bojomu nanti kok nyingkirke ora Mercedes AB wis ndono ha kon tutup bae kene kok buka laundry diban cistri sulon jeblok wetenge tibano tibano bener muga-muganing Semar diceritake nek Bagong wis wani gawe gegeran ten kayangan Semar tentu badhe saged nampi Bagong ngawontenaken kados ngaten. Aduh.
sampean sedo wonten kayangan, Mas. Yem. Jabut ke yem. Biasane jabut aku tau saiki kowe. Sampean mboten mati. Mati-mati lengane jowo kae kon mati. Jabut ke? Nggih. Mendhoro kuwi dewa-dewa nek Bagong ini namanya ditancep yoyo ini sekulino. Alon, alon, rasa kesusu. Sampean ini mati bleseke. Wong kon jabut kok mati bleseke. Oke, jabut. Risi ya nang weteng ini. Kakek bener aku mangga bukulon. Mas, aku tangi rasa kuatir. Minggat, minggat, minggat. Nggih. Piye? Hmm? Saya kurang terima. Arep nancep ke pindho. Heeh. Apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Ya wis, arep nancep ke pindho, ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancep kowe tak rebut pusakamu tak tancep kowe. Aduh Kakang Rodo. Pripun Mas? Dewa-dewa bubar. Bleleng bengi iki aku tenan. Rangira lho nek iso kaya ngene lakone yem. Nah panjenengan menika napa mboten dikarang riyen. Ora iki mung waton mlaku wae kok. Budhe ngger setengah papat bubar mbok. Aku ketemu karo wong tuaku apa ora ya wis ora masalah. Mula sampean niku pripun to? Terus niki pripun? Aku ora arep madeg dadi dewa ning kayangan. Nggih. Nek ya karep gandeng kayangan ki ana karang kawi dodolan aku tak arono sedilo ya yem. Ampun. Ampun Mas Bagong, mengke nek sampean prisa widodari-widodari sampean mengke kali kula terus mboten seneng. Ora, aku ki wis keyakinan nek bojo ki wong wedok sing paling ayu dhewe sak dunia. Dadi ora bakal kego dening sapa wae. Estu. Aja kuwatir to. Yakin aku mis-mis sedelo tak ngingok tok. Lagi dong apa widodari-widodari nek yae niki. Mesti ini pun naik sonter ngeten ini nggih siram. Apa? Lah tak malam muni ya apa? Ya mung sedih lah orang dhewe yang ora ambangane ra omong. Nggih. Terus niki ajeng pripun? Piye iki nek ngene iki? Kayangan deger ora karu-karuan ngene piye? Kabeh tak usah sik sampeyan dhewe. Nggih. Lah terus pripun panjenengan? Kersane pripun kula mung kantun nderek kalih Mas Bagong. Ajeng lenggah teng riki napa wangsul teng griya. Ha kekayangan sing nggone sapa ngene wae, kowe meduna omah dhewe kae tancep ana plakat dijual. Terus kowe karo aku manggon kene. Mengene Bathara Guru wangsul, ora bakal bali wedi karo aku. Oh, ngaten. Karo salam ke nggo Petro ro gareng ngomongno nek kowe saiki wis pindah omah nek takoni pindah nang ndi Dik nang perumahan alamate teng ndi rasa dikae ngerti kok ndak dodolan kere-kere kok wong ora duwe kok klitian tekan kayangan aku saiki bareng wis iso ngalake dewa-dewane iki aku saura-urane dadi ning rate nggih piyai luhung nggih nggih ora astrawunge ya pilih-pilih. Ora karo cah tipis-tipis kuwi. Nggih, nggih. Nembe dados saged bedhak kayangan we kok swantenipun sampun kados mekaten. Ayo saurane calon, calon juragan. Nggih, nggih. Juragan kayangan. Engko adhe nang kene gawe usaha ternak pitik. Nggih. Ngeteri nyetori nang pasar-pasar kuwi mbangane kurang digawean. Kayangan menika mboten kenging dipun agem ternak pitik. Yo bebek sami mawon. Mentok to. Sami mawon. Ah, nanti kawin yang langut pembendina ming
dolanan duit. Waduh. Jian glelengi nang. Apa mbenten awake dhewe nang kayangan arep ngitung duit? Lah ya ora mungkin to. Duit-duit jelek to. Heeh to? Nggih. Saurane kok kayangan iki ra dhuwur. Nggih. Cek ora maksud duit disebar saka dhuwur. Dipiyurke. Men wong ngadya padha do muni nek udan duit. Nggih. Iki nek kersane kula ken wangsul yen kula tak wangsul bali ana ning ampun Rabi kali Widodari lho Mas. Sing arep gelem karo aku ki ya sapa? Wong aku rupane dredeg kaya ngene kok. Wis kowe bali santai nang omah. Engko nek istiti mongso tak SMS. Nggih. Bu, anak-anak dijak munggah nang kayangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa sing dadi kepareng paduka kula namung estu padha kemawon. Heeh. Ning panjenengan mboten tindak teng pundi-pundi ta? Ora, bocah iki lho. Wis to, mboten niliki teng Wikarang Kawidodaren. Ora. Yaene iki ya wis elek-elek. Nggih. Nek sore mau lumayan lho. Yaene iki sisa-sisa. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Kelase bolot yaene iki. Di nek nganten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kana ya. Nah, repat kepanasan minggok kiwa. Pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimim pantang ing kalbu pambukaning warana oh talen saking liyep layape ngaluyuk oh dia aku kuwi ape. Aku gumun kok nganti iso dedoyo-yo ngene iki saka keparenging dewa apa sing lek momong karo sing momong aku ki ra trima. Apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa orang aku ya nyuwun pangapura. Ning aku ora arep dene niat lenggah dampar kayangan Silaka Ndawaru binangun kualat jelas. Aku main derajate ngaceple, aku main kere kok arep werna-werna, arep aneh-aneh mbok ya wis. Kene ngaku terus arep takon sapa wis. Bathara Guru tak takoni ora ngerti, mongko sak ngertiku. Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Dik. Nang Bathara Guru ki duwe kakang ya. Jadi ini biar bapak kita tahu cerita Bathara Guru Sang Manik Moyo Ismoyo karo Tejo Moyo kuwi sak keluarga ini mergo Bathara Guru kepengen dadi dewa Tejo Moyo karo Ismoyo dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa jalma wantah medhun ning jagat akon bapak wae ya ning kok bapak nesu. Aku kowe bapakmu Bagong lho kok kowe golek bapakmu kowe iki. Ngiwake karo aku iblis. Uyu. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedelo trit, mlaku sedelo trit. Ayo wis tuwa gek. Kena diabetes ayo wis. Kepiye meneh arek kepiye? Nek nek aku ora takon bapak takon sapa? Sapa sing luwe dhuwur saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk Rogareng ya. Mbok menawa Petruk Rogareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesthi Petruk karo Gareng ngerti lahirku.
saka wetenge sapa? Terus bapakku sapa? Nek caloro kae sok sembrono ya karo aku. Wis menah tak tekati sisan nek kira-kira petruk ro gareng ora tak takoni ora ngerti. Ora tak aku kakangku. Takon Semar. Semar ora ngerti, ora sudi ngaku bapak karo Semar. Gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon? Dora nyengkuyung karo aku, dora ngewang gula karo aku, nadan sedulur tak dadake mungso. Dewa yen untuna wong ngaprang kasangsaran. Wong ngaprang kasangsaran. Ong ing ong. Ah kenceng arudha yang pak pong. Mbok bolong ali cedhe sapa sing gawe? Kakang Trodo. Boten nginten menapa ing sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bali Parti Kundo manik. Teka kababar dados kasunyatan wonten muga mugane titah ing minggah wonten ing kayiwangan ing pengawak Bagong. Malah sak mangke saged damel geger madyan ing kayiwangan Suralaya. Wah, menika ing nyolong pethek menika. Ing ngantase Bagong menika namung derajat ing aceplik namung ana kaman lha kok wah kenging guntur geni guntur angin boten menapa-menapa kenging cestri sula boten menapa-menapa. Menika iku ategesipun agak menika nyolong petrek ngatasipun namung derajat ing aceplik lha kok kasinungan kadigdayan rinangkung ngados mekaten di Kakang Trodo kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sak mangke iku pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong. Lajeng kula kaliyan paduka Kakang Trodo badhe nyuwun biantunipun sapa? Ah, Kakang menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampahanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Antandrawati. Menawi ngantos sami muring kados mekaten menika samangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemotaken dhateng ponakan Bagong. Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata pitulung. Oh.
Palugon laguning lekas kita linuting kidung Indrawati sawetawis rawuh katuran Karaharjan tedhak paduka inggih yai tansah pinangane ngawi dadan miring sambi kala Kresna haganggu aku ngaturake basa aku katura Dimas warku dura kadhaipun kakang ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk yai Arjuna ndak tampa yai kula wonten timbalaning ngadhawu semua kagiat arau sing manah dene swaninipun ngroko Indrawati wonten garing Amarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi wiwit ing ngroko prating ampel wates negari Amarta nadyan nembe ngawontenaken pasewakan niwa dene sorating negari katon surem tejanipun boten wonten menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang jalari kawontenanipun kados mekaten Yai Samiyaji, Koko Prabu, ngemuti dateng lampan ingkang sampun kelampah, mboten kanthi kanyono-nyono, biling ke ngerayi, wekdal ingkang sampun kepengker, nyumpeno. Wonten ingkang babar kawur sito matian ing pasumpenan, mboten kanthi kanyono-nyono negari ngamarto keblabaking banjir ageng. Satemah mlebet wonten ing Datuloyo, poyang payingan sanggyo para abdi dalem ing ngamarta miwah kagiat raos ing manahipun ingkang rayi dupi ngawuning ananing ngagenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barono dhateng ingkang rayi ing ngamarta jagat wisaning ubotoro wayap toro jagat Yayi. Impen menika piranganipun wonten tiga, Titiyoni, Gandayoni lan Puspa Tajem. Inggih, mekaten. Mongko impen ingkang mbabar dados kasunyatan menika wancinipun gagat Arahina. Tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi Kadara Dasih. Inggih, mekaten Koko Prabu. Lajeng wancinipun nalika ingkang rayi guragapan saking Indra, wancinipun sampun gagat bangun Rahina. Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing brang wetan Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan. Niat langen ing kalanggiwan agar andan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot edan padhang kasoran pacaring purnama ing kekono dasari mongso katigo dereng ngantos paripurna katrenjo rawuh ing wang pikulun manik wiwah iwang pikulun arado akarya kaget sangya para pandhawa Thank you.
subang wangaruna kadine trane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani koro saketer kini dungan ningkung lir wuwu sing pini panco ing wangat dipukul ndamel kaget prabu paduka nyang madya padha iya iya punpo ulun bayang ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tomah karya bombong nyasulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya kresna ulun tompo nurut guru hakeku aku ngaturake sembah iya iya werku dara ulun tompo iwang miku lu narado kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya iya pun tadi ulun tompo kula narado kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ah kresna ulun tompo nurutu hakeku ya werku dara kulun iwang jagat nonton iwapi kulun narudu kulun ngaturakan bekti kulun kunjuk iya iya jano kulun tompo ah jano kulun tompo wonten menopo pukulun dini kesesoti ndak paduka semu wonten wigatos arawuh wonten negari ngamarto dharma kusumo prapto lunung negara ngamarto sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng waktu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menopo pukulun orang lu kejoba mungganing pono kawan kita ya kuwi Bagong ingin naliko semua mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmani mongko ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teko Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih kedhetik ulun tamani guntur geni guntur angin mboyato momo ulun tamani cesdar Trisula uga mboyato momo malah ulun keplayu saka kayiwangan Kunto Dewa Werkudara Kresna padhangna Suralaya elingna emurna si Bagong aja nganti hambrung ing datanpa pitung Arjuna lunten paring adhawuh ponakawanmu ki piye
Thank you.
Kira iso pikir ukeh men. Ora kira atuh.